Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Man. Iki aku tengopeni wong ngarit pari, Man. Sik. Si masakne apa ya? Iki si masakne nganu lho, Man. Si masakne tahu karo kacang panjang. Tahu karo kacang panjang. Iki segone tak kukus saiki, Man. Saiki prosesnya nyiapne nganune iki, Men. Lawe, enek kerupuk, peyek. Di sore mari gawe peyek peyek nganu, peyek gereh karo peyek kacang. Gak apa-apa wis dilawi iki ae. Iki lho wis akeh, Men. Saiki garing jangane, soalnya di sore tak siapne kabeh. Bahan-bahane sing ape dimasak. Dadi saiki penak garek masak. Bumbune iki tak siapne mulai diingi, Men, diing sore. Wis siap-siap kabeh, wis maruti kambil. Garek jegur-jegurne mak plung-plung-plung. Mumpung jije urung tangi iki, Men. Tak jije wis tangi ya. Aduh, angel. Cukup sik. Enggak bledos. Iki ndek iki tuku tempe gur loro lho, Men. Urung dadi pisan tempene. Iki mau gosong iki mau, Man. Jije tangi soale. Lali tak tinggalin omah, gak apa-apa wis jam 6 jare iki, Men. Wong ngerit pari prayus budal iki. Wong ngopeni wong ngerit pari malahan bangkong. Sangel. Wah, kompore yang ngono. Manja eram lho, Men. Wiyain kak wisan. Untungnya kambil tak paruti di sore, Men. Disaring sik, Man. Biasa akeh nganune ngene. Akeh ampase. Duh, bingung ini kak isuk-isuk, Men. Biasa tangine beduk-beduk. Jam 6 baru tangi. Tapi mau iki jam 5 wis tangi. Malah jukune mam sahur bojoku. Gak turune wis. Sahur melok sahur, buka melok buka. Tapi gak poso.
Soalnya netei JJ gak poso. Kalau poso JJ lemes. Gane asupan panganane sing mboke. Iki enak jangan mambengi men. Iki nek jangan mambengi kates mek kacang kan. Nggih buka meneman tak dadekin sitok dimangke gua. Gak apa-apa. Sik koreksi rasa sik. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang asin. Piye ki kurang asin? Ya entek pisan lali nih gak tuku. Ya iki piye terusan? Sik. Ini jalan keluar ya wis. Ya Allah ya Robi, gak sentek men. Walah, gak sentek iki piye men? Masa urung mateng gak sentek. Sik tuku gas sik. Wis tuku gas tasmen. Lah opo murah-murah gak sentek. Masalah. Yo lali gak tuku uyah lho men. Wis gak jelas-jelas iki men. Bismillahirrahmanirrahim. Dicicipi dhisik. Sik. Didelok dhisik men, mateng apa urung segone men. Lungkas mateng gimana sak nganuan dhisik. Oh. Rada gede-gede ngene lho men. Enggak protol. Goreng tempe men. Iki mau segone wis mateng karek ngadahi ning apa jenenge? Nang tremos. Saiki goreng tempe sik. Oh, perasaan aku duwe lengo deh. Sik. Oh, ora deh, gak duwe lengo. Entek lengone men jek iki tok lho men. Iki piring-piringnya tak siap nih mulai mambengi man. Iki tak umbah, tak cuci bersih. Iki sendok-sendoke dadi isuk wis enak wis. Ditokkan dulu piringnya. Sik. Kegosongan malah poton warnane iki engko. Jare makku iki poton men. Nek gosong. Sik nglebokne iki dhisik men, kene dilebokne dhisik. Ditoto dhisik. Mari ngene gawe kopi. Iki lawe dicentelne ning biasane ngene iki men. Biasa jam 6:30 aku baru tangi. Saiki wis matengan. Sik ditaning dhisik, engko bekno kurang men. Ben cukup ngono lho men. Mergane segone iki mau kaya iki cukup kaya ora ngono. Nek lase pisan. Aduh. Siap.
Kari gawe kopi men. Iki tempene piye ya tempene engko carane lak nyeleh. Saiki nggodhog banyu man digawe. Gawe kopi. Iki carane mau. Jiro lu. Neng ditaya guntinge ya. Jiro lu 4. Angel mentaya ya. Ini gunting seketol lagi lah men. Masalah. Lek ngecer mangkok ngene iki lho, men. Botolnya botol aqua, men. Perasaan wis legi. Kaya sik kurang legi. Lagi-lagi men kena kencing manis kok.
Wes kopi nih wis siap. Kopi nih wis siap. Wes berangkat neng sawah men. Sampai ketemu lagi kok neng sawah ya men. Tak siap-siap dhisik men. Nggo gawe mae Mas Bojo.